lelampahan kang kawuri Pak, kenapa Pak? Bapak? Ya Allah, pripun? Pripun Pak? Kula mek kene krungu swantune Mbak Niken geblak Yo, kudu semaput kemawon. Ya Allah. Naduh belah jan masalah nganti sendale iki mencolot ning moto. Iya motoku. Banget motoku ki lho. Lah kok ora ngerti ya ki jebule nanggap apa wayang kulit ki mangarek action. Satu belah jalan. Lah nggih, sampe mes semaput pripun iki.